Ing pekaten kanthi kairing meli gongso papar tantu kombone wanci riris tandrani. Dumugi wahyaning mangsa kala. Wahyaning mangsa kala dumawing kudrat sang resane Gusti kang murbing dumadi. Pinastan sang resane Gusti nalika semana titah jalu. Ligi kusuma bagus Muhammad Robit Udin. Ngancik alami madya amestuti ila ila jaring para kinaya datur undi-undi risang temantri kekalih wonten sasana pinanci handaping tradhap trambat taro bagung lumampah hadicara dhawuh panggih ya temu temanten iki dipun pratensaken dening Ibu Pangrengga Busana niki tataria Sekar Ayu panjenenganipun Ibu Yuni Aminah mijir saking Brinong Kali Sumber Kecamatan Tambakrejo tumapa ing padha temantri kakung anggenipun hanapaan tiga pecah sanalika babaring sedya gatine gonta pratandha yen to mantri kakung wis lila legawa nilaraken gelaring jejaka miwah manten putri wis lila legawa nilaraken gelaring kwaroro tatan kanturugi tatan wigah wigih sang biayu manten putri anginipun medhak wonten saandhapadane ing kakung mundhut tirta wening sejatining tirta kang wis tinampur puspita triwarna winadhan bokor kencana amiji purang samparan kekagung ing pangajap kicah sawing sukerta manggya bagya mulya basuki kang kasti widodo kang sedya jungguh kang sami ginayuh mekaten kanan kiring purang samparan sampun winijian kalajengan hadicara kang winastan angkat derajat ya junjung derajat derajate wanudya kaangkat sami kaling ing kakung jernyatani kali-kali pun sampun pinesti dadi jatuh rami ginelak rampat kiwaha dhawuh panggih mangkono prapteng anggenipun temanten ajawat asto wonten ubo rampilah punika kang pinastan uter yoiker ing dumati saking roning klapa muda sinebat janur pinetha kadibakar kencana wujudipun uter dipun ubengaken minangka kekudan luhur beberan temanten tebinipun ketah saged ngengker lanyeng keres kadang wadi kang dumadi datan kantun protik tomak lani paharigian lah puni kewarnani sak wingking temanten kakung wonten poro jejoko tumaruno sak wingking pun temanten putri wonten poro kenyoko kang sulistyo sedoyo ing sampun kepareng ban puspito adi ponco warni puspito adi monco warni kayu klepu diwon daru jayon daru kembar mayang us dipun leliru iwas moro kataing poro tamu samin ga sato to datan kantun angin terus tansah dedungo memuji mering parimani gusti mugi temanten kang kaesti dadi kang sedio dadio wonten hati coro liru kalpiko rukmi angin dipun temanten kekali sami ngagemaken punang kalpiko utawi cincin tondo agin katerkenan kang kasat ing pandulu pekaten punang cincin sampun dipunagem lajengaken hati coro sindur binayang sindur arani sinjang binayang jinereng nenggih jejering pepunden Bapak Haryono nuntun kang putra mawi sindur diwarna rekta seta yabang putih mekaten anggenipun temanten tinuntun dipun kudang-kudang kanthi kekudahan luhur mekaten lampahe kairing umbul donga kabeh arsa Thank you.
sampun prateng ugian kang tiruju sasono palenggan irinenggo mangkono lumampah hadi coro winastan bobo timbang yo timbang pangkon bobo ariono anggiripun timbang-nimbang keng putra kanthi kebai pangraos wis paripurna bobo timbang tuwuh ilahe kawontenan bilih temanten kekalih saestu sami amratipun awrating sami menangka pulang luhur liripun jejering tiang sepuh boten badhe benten-benten ing rekuh keng putra boten pancin ditantan pansilatan wis paripurna bobo timbang mangkono galiak-galiak saiki pamuraan Jawi rawuh ing kadan pisan Bapa Sustiyono Drasa Ibu Lasmi akhiripun badhe nderekaken lenggahipun putra wonten sasana palenggan Irinenggo sampinipun sami abrajeng mangkono kang murbokati daya-daya anginipun mapak kadang pisan kanthi ajawat asto salaman gabyuk raketing raos kadangan kang ageng lajeng kadang pisan kadherake pinarak lenggah nyaketi wonten palenggan teng putra kekalih